Sekarang kita masuk ke inti lakon. Lakonnya apa, Teng? Balada Sunan Kalijaga, nanti lakon, habis itu nanti Abah Kirun akan menghibur kita semua. Beres. Ceritanya tentang apa? Ke Kanjeng Sunan Kalijaga menyebarkan Islam menggunakan gamelan, menggunakan wayang, tapi ada yang tidak suka, bahkan membid'ah-bid'ahkan. Di sidang ning Masjid Agung Demak kalawan Kanjeng Sultan Patah, Sunan Bonang, Kali, Sunan Kudus. Nah, bagaimanakah pembelaan Kanjeng Sunan Kalijaga? Mari kita saksikan bersama. Ayo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi indillahi salatan daimatan min awami mulkillahi. Thank you.
Pandita Akarya Wangsi. Ilaihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kanjeng Rama Sunan Bonang kalau duun wonton dawuh anak Mas Bintoro Fata dipun sekecaken anggenipun lenggah kados mboten kirang prayogi anak Mas dipun sekecaken anggenipun murba lan wasesa kalawan panjenengan Kanjeng Rama Sunan Kudus kula nuwun anak Mas kula ya ulil amri dipun sekecaken anggenipun murba dumateng maksana anak Mas Bintoro Fata saantawis dinten iki kula sampun angsal sedanten katrangan tumrap tingkah lakunipun Kanjeng Sunan Kalijaga wonten ing pondok pesantren Kadilangu Kanjeng Rama tingkah lampahipun Sunan Kalijaga ingkang bebasanipun menceng saking kesepakatan Dewan Wali dakwah agama Islam dipun lambari mawi ahli sunnah wal jamaah nanging Kanjeng Sunan Kalijaga malah nyampuraken budaya kalawan agama. Gawe gamelan sekaten, gawe wayang lan dadi dalang. Kamangka sampun kesepakatan Masjid Agung Demak minangka pusat penyebaran agama Islam lan manawi panjenengan kirang prawaca nggih mangkeriin sinuwun soale niki perkarane masalahe tiang Islam kalih tiang Islam nggih Kanjeng Rama Sunan Bonang yen perkarane wong Islam kalih tiang sing dudu Islam wis kedah wonten dalile lakum dinukum waliyadin. Urut-urutaning cerita ayate nyebutaken kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Wah pinter iki santri-santri NU niki mesti. Nah ayate Quran sing setunggal niki dimaknai yen dialog kalian tiang sing dudu Islam agamane non muslim. Tapi niki Sunan Kalijaga nggih wali panjenengan nggih Sultan Umaro. Wontenipun usul fikih nyebataken wontenipun jinayah. Leres Yayi Sunan Kudus. Leres. Jinayah niku berarti perdebatan. Nanging dalilipun wajadil hum bilatihya ahsan. Wonten perdebatan tapi tiba mburine kudune apik. Wong pada bae agamane Islam, pedoman lan semboyane kuwe rahmatan lil alamin. Rahmat niku berarti kasih sayang lil kuwe marang sekabeh alamin sing tumumpang wonten ing bumi. Pramila sederengipun panjenengan dawuhaken tindakan dumateng Sunan Kalijaga prayogi panjenengan tabayun rumiyin sinuwun nggih nanging sederengipun tabayun kula ngempalaken bukti-buktinipun lah niki Syekh Kadrunaya mangke badhe ngawontenaken katrangan iki
Syekh Kadrunaya. Nggih. Wonten dawuh tinimbalan Gusti Sinuwun. Kula niki Syekh Kadrunaya. Syekh niki kula. Syekh niki kula. Lulusan 87 pondok niki kula. Kaji ping 17 kula niki. Umroh ping 17. Syekh kula niki. Nggih, nggih, nggih. Syekh sapa kowe? Syekh Kadrunaya. Kira Syekh Tanala. Ah, Syekh Kadrunaya, sira majua enggal terangaken tingkah lakunipun Sunan Kalijaga. Nggih. Kula sampun meneliti, mengobservasi melewati disertasi saya. Survei. Kula niki doktor honore kaos niki kula. Oh, bayarane kaos. Nggih, bayarane kaos kula niku. Kaos partai. Balane Mas Puat kula niku. Nggih. Dapil kula nggih. Sing dereng nanggap Mas Kirman kali Mas Hamid Amek niku dereng nggih. Dereng niku. Niku termasuk Kakanda yang durhaka niku dereng nanggap adine niku. Kula sampun meninjau wonten ing Kadilangu patrap Kanjeng Sunan Kalijaga kali santri-santrinipun. Katuran maju. Niko, ngestokaken dawuh alafu minkum sinuwun. Bas pokoke mboten kalah kali Om Sosiawan Leak pokoke niku lho. Saestu niku. Lah nggih. Cobi panjenengan terangaken amalane Kanjeng Sunan Kalijaga wonten Kadilangu niku pripun? Demi Allah. Kula niki badhe nerangaken sing sayektine. Sing sanyatane berdasarkan fakta-fakta lan bukti-bukti ini pun. Nggih. Sunan Kalijaga niku mencampur adukan antaranipun budaya lan agama. Mangkane budaya ya budaya, agama ya agama. Dalil hadis menerangkan. Hadis. Hadis. Mboten ngangge kok hadis mboten. Mboten asal ngece. Kula Syekh niki, Syekh kula niki. Syekh Kadrunaya niki kula 87 itu pondok kula. Teng pondok api. Mampir kula niku Magelang Tegalrejo niku. Dodol es. Tegalrejo ngapakna Syekh Kadrunaya. Ngoleti turahan beras kula niku. Nggih. Dalil hadis menerangkan man tasabuhum biqaumin fahuwa minhum. Sinten kaume sing niru marang sawijining tingkah laku kaum, berarti wong kuwe padha karo wong sing ditiru. Gamelan kalih wayang kuwe tinggalane wong Hindu, padahal arane wong Islam niku inna dina indallahi Islam niku. Wis aja kakehan dalil intine mawon primen intine kudu ngau dalil Syekh niki kula. Syekh niki kula. Oh, Al Fadlu sampun kula sambangi kula. Gus Alam niku CS kula niku saestu niku. Oh, CS. Nggih. Intinipun Kanjeng Sunan Kalijaga wajib diberi hukuman. Hukumane karepe panjenengan. Monggo. Asu monggo. Lah jenengan niku kan ulil amri. Tapi sing jelas Kanjeng Sunan Kalijaga
tingkae gawe gamelan ditabuh karo santri-santrine ning nong ninggung ning nong ninggung gawe ribut maring desa-desa gawane wayang. Lah wong dakwah kan gawane wayang, prangasane apa sih? Mangsane apa? Ah, Kanjeng Rama sampun ngantos dibantah rumiyin Kanjeng Rama. Ora bakal tak bantah. Wong sing arane perintahan ya nek wadul ya kaya kowe. Pokoke wong sing diperintah kowe wadule mesti sing seneng-seneng lan gawe senenge maring sing angka niku. ABS asalkan bos senang. Mboten mesti. La. La nopo? La in syakartum la azim. Aja ngarang. Gerak-gerakan seh. Seh kula seh ini seh. Seh tan ala. Niki berdasarkan fakta-fakta, berdasarkan bukti-bukti sing wonten. Hasil survei. Menawi mboten percados kula tak mubahalah niki kula. Wis. Ning kaya Gus Nur. Ampun nyebut merek, nggih. Aja sitik-sitik mubahalah kaya kuwe lah. Pramila prayogane panjenengan segera nimbali Sunan Kalijaga. Lewat nopo? WA Group. Saged broadcast saged. Nggih. Napa DM Instagram niku saged. Napa damel postingan teng TikTok supados FYP niku. Mention. Kula niku menawi nonton TikTok niku kados mlebet teng KFC sinuwun. KFC napa? Rumah makan. Restoran. Lah wonten napa teng TikTok? Isine kempol karo dada niku lho. Kawat, ini ku nek disawang nggih berdosa nek mboten disawang mubadir mukhaladuh niku. Maksude mubadir mukhaladuh apa? Maksude mubadir nemen niku lho. Mukhaladuh kan gede sih ya. Pakai banget lah pokoke nggih. Niku, monggo panjenengan timbali Sunan Kalijaga. Nggih. Sampun Paman Kadronaya, aning bangsal pacikran mungkari nunggu timbalan ingsun. Kupat kapur barus. Wah, cakep. Cakep. Lebih cepat, lebih bagus. Wah. Ana mobil macet ning dalan. Cakep. Yuh dorong bareng-bareng. Niku. Jenengan gayung lucu ya. Syekh kula syekh niki. Syekh lucu. Syekh tan. Syekh apa yang bikin bahagia? Setan waduh kan jeblok raimu. Apa sih Syekh? Apa sih? Siapa? Syekh apa yang bikin bahagia? Syekh. Habib Syekh. Guyu kan, rungu. Kanjeng Rama Sunan Bonang ampun guyu Kanjeng Rama. Boten. Tangan kula mambune trasi. Nopo sampun prayogi. Ala prayogi apa? Rasa mangke kula sing badhe nakeni. Panjenengan sampun debat. Dereng. Kula malah dereng ditemoni sebabe Sunan Kalijaga angger tak temoni mesti lagi sembahyang subuh. Panjenengan derek sembahyang subuh? Mboten. Lah kok mboten? Sebab kula tangine jam 9 awan. Tuh, jare Syekh. Eh? Ya jare Syekh. Ya anggar keturun ya mohon maaf lah. Ya. Nggih. Yen wis pancen katerangan kados pundi Kanjeng Rama Sunan Bonang pun terserah sampean ulil amri mingkum niku dimaknani panjenengan nak Mas Sunan Fatah gadai purba lan wasesa. Mangga akan kemawon. Sumangga ing karsa sampean dalem Syekh. Paman Sunan Kudus. Nggih, sumangga. Sumangga ing karsa panjenengan mawon, kula namung tiang sepuh nderek nopo ingkang dados ancasipun panjenengan. Yen pancen kados ngaten, Patih Wonosalam. Wonten dawuh dene bolo sinuwun.
sliramu ning endi ora katon. Niki kula kali Mas Hamid Amek niki. Lagi apa? Ngurusi pelunasan niku lho. Ya, timbalana Kanjeng Sunan Kalijaga kinen pindah, kinen minggah aneng Masjid Agung Demak. Sedika ngestoken dawuh sinuwun. Gaca. Selamat berkah kagem sedoyo kader Nahdlatul Ulama dan PKB. Allahumma sunah sewu rakaat niat ngaji iku kudu sing waspada sebab iblis setan senengane goda hati-hati batin lamun sirah ngaji karo ngantuk iblis setan seneng kanthi mantuk-mantuk. Ayo diangkat bocah-bocah. Ayo ngaji. Kanjeng Sunan Kalijaga katimbalan Gusti Sultan Fatahillah nggih pun ningrat pranetep pranata agung agama Islam tanah Jawi nyadong dawuh sami'na wa atokna. Kanjeng Rama Sunan Kalijaga kulun kula mung kepengin taken dasaripun Bahful Masail. Dasaripun tabayun dipun sekseaken kalian wakil Dewan Wali Songo.
Dewan Ulama, Kanjeng Rama Sunan Bonang lan Kanjeng Rama Sunan Kudus, wali lintunipun sawek tafakur wonten Pategalan, boten sami hadir. Wingi. Nanging mangke laporan hasil bahsul masail, hasil mecahakan persoalan antawisipun panjenengan dalem kalian para wali, mangke badhe dipun laporaken wonten majelis sidang peresmian Masjid Agung Demak. Kula nuwun. Ah, ingkang sepindah, kula ajeng tanglet kali panjenengan, kenging nopo panjenengan niku dakwah agama Islam ngangge gamelan? Kula mawon sing takon, kula mawon. Seh niki kula. Kula mawon sinuwun, sing takon kula mawon. Sik, engko sik. Engko tak wen wektu, paham? Sabar, sabar. Ayang wis ora sabar nyong. Ngasane apa sih? Macem-macem nganggo gamelanan apa dombrang-dombreng budhe kita gane. Ngasane apa sih? Boleh ngari tanggane lagi seturuk apa? Setruk. Tahu tidak penyakit setruk itu apa? Apa? Penyakit setruk adalah ketidakseimbangan antara setruk belanja dengan setruk gaji ini. Niku. Kalau penyakit kencing manis itu yang paling saya takuti. Sane. Penyakit kencing manis kue, angger weruh wadon sing manis-manis pengine ngencingi niku. Dan ini syekh kayak kue. Astagfirullah, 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 aladzim syekh. Mangsane apa sih? Ah, nggih, Kanjeng Sunan Kalijaga cobi paring wangsulan. Kasinggihan, nyuwun pangapunten kula badhe taken kali sampean malih Syekh Kadrunaya. Sing naminipun dakwah niku napa? Ngapunten, dakwah niku napa? Pripun Syekh Kadrun? Dakwah ya ceramah, paham? Ma'idotul kasanah. Nekakaken kiai ngomong ning podium, ning panggung nganggo sound sikrem. Ustam. Sing penting aja nganggo clip on. Mencak-mencak nanti mateni nyamuk ning DPW PKB. Paham? Dalam acara muludan atawa rajaban atawa muharoman, walimatul kitan, walimatul ursi, sing dereng wonten niku walimatul pegatan niku dereng wonten niku. Mangke kula sing nganakaken mangke kula nanti. Dakwah ben dadak takon, rengasane apa sih? Syekh nggih. Sabar, aja ngosok, aja ngosok. Mangsane apa sih? Nggih. Pangapunten. Dakwah niku bahasa Arab. Ya iyalah, masa bahasa celeng, rengasane. Rengasane apa sih? Sing ngarane dakwah ya bahasa Arab. Sabari. Nggih. Leres. Nanging makna harfiahipun dakwah niku ngrangkul. Dakwah niku gawe seneng maring wong sing diajak omong-omongan, niku akhlake Kanjeng Nabi. Ingkang naminipun revolusi mental niku dipun wiwiti saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngosoleh. Aja ngosok, aja ngosok. Ayong nyong anggere ora seneng ya wis kaya kiye. Bres-bres bae langsung. Syekh Kadrunaya dilawan. Hebate panjenengan apa Syekh Kadrunaya? Jenengan ngertos belut listrik sinuwun? Primen. Niku sing bayar listrike kula niku. Paham? Sunan Kuning ngertos niku? Niku sing mernani kuning niku kula. Jane putih niku. Paham? Gunung Mount Everest
gunung tertinggi di dunia niku kulo sing numpuk watu nih. Laut mati niku sing mati niku lo niku. WC duduk niku sing ngongkon jagong niku kulo. Nah, menawi laut merah. Oh niku sinden-sinden lagi menstruasi renang temeriku. Akhirnya lautnya dados laut abrit niku. Nggih. Kadang suran kali jagat dasar hukumipun wonten apa mboten? Wonten. Dasar hukumipun ruhul dakwah niku ngrangkul lembah mana DP-DP andap asor niku wong badhe dakwah agama. Wonten katrangan Islam meniku sampun disebataken ut'u ila sabili robika bil hikmah wal maidotil hasanah wajadil hum bilatihya ahsan. Apa kowe? Nggih. Kulo jelasaken saya kadrunaya. Jelasaken sejelas-jelasnya. Sampai tidak ada yang tertutup-tutupi. Sing ning folder dibuka. Napa niku? Boten niku. Konten. Konten niku. Dari Kyai Ubed niku. Data randa di Jawa Tengah nih. Pangapunten nggih Ubed nggih. Kula niku bapane emang omongane ceplas-ceplos. Dados menawi kula mboten ceplas-ceplos nggih, kula niku suul adab kali bapak kula niku. Maestu. Nggih. Ah, ut'u niku tegese ajaken niku fiil amar. Kalimat perintah. Ajaken wong-wong supaya aneng dalan tumuju marang Robi. Ajaken supaya manggon aneng dalan berarti sing dijak niku tiyang sing dereng teng dalan. Ajaken wong mlebu maring Nahdlatul Ulama berarti wong sing durung mlebu maring Nahdlatul Ulama. Ajaken wong mlebu maring bala desa berarti wong sing durung neng bala desa. Kanjeng Nabi niku pangapunten Syekh Kadrunaya duweni sifat rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi niku kangge dandani akhlak supados dadi akhlakul karimah. Telat anak truk lewat. Terus. Tau ganjel tau. Truke warnane ijo. Nggih, inventaris PKB niku. Nah. Syekh Kadrunaya kula lanjutaken. Monggo. Akhlakul karimah napa niku? Akhlakul karimah niku bahasa Arab. Bahasa Semarange sak tingkah lakune, sakrentek atine, sapamikirane api kabeh. Ora tau natoni, ora tau nglarani atine wong, ora tau ngrasani wong. Kenapa nganggo? Mangke riyin, mangke. Sabar. Ah nggih, niku leres. Nanging alesane kenging nopo ngangge gamelan? Pangapunten sedulur. Ingkang naminipun gamelan, wayang rebana, kosidahan, terbangan, hadroan, solawatan, niku mung sarana utawi sarana. Sing penting dudu neng saranane, tapi neng isine, niku tambuh ngangge gamelan, buh ngangge reogan, nganggo kuntulan, ngangge nopo kemawon, terbangan, hadroan, bahkan ngangge sedekah bumi, sedekah laut, niku mung wadah. Sing penting neng jerone wonten la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sing penting niku. Kakean alasan ya. Terlalu banyak retorika politik sampean. Sabar. Kaitane gamelan lan wayang pripun? Ah nggih. Pangapunten. Kaitane gamelan niku mung kangge sarana. Wong gamelan niku sampun disenengi,
sampun ditresnani wong Jawa sadurunge Islam mlebet wonten tanah Jawa. Sing arane wong wis seneng kenging napa dilarang mengko wonge malah wonten gejolak. Wonten perasaan sing dongkol ning atine. Ibarat kados semekaten. Dakwah niku badhe ngejoki wedang ning gelas sing kosong, gelase wonten tutupe. Tutupe kedah dipun bikak rumiyin sinuwun. Nek menawi tutupe sampun buka rumiyin, mangke ngejogi banyu apa baik saged mlebet. Tapi menawi tutupe tesih nutup, banyu saembera satetes bae lakasing mlebu. Dados minangka kangge gawe sarana. Kulo maju sinuwun. Sinuwun. Oh eh. Dani ngajak kowe. Nggih. Kulo maju, kulo maju. Ya wis. Sliramu wis sanggup makili. Beres. Nggih. Tak wenangaken maju ning aja sing lar saka ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Basyariyah lan ukhuwah Watoniyah. Pun. Sunan Kalijaga ngomong karo aku, aja karo Sultan Patah keduwuran. Kulo Syekh Kadrunaya, lulusan 87 pondok pesantren, kaji ping 17, umroh ping 17. Syekh Kadrunaya, dalem. Nganggo akhlak sing sae nggih. Niki pun sae, saestu. Pun sae niki kulo. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, sholawat wassalam. Orosa kaya kuwe orosa. Orosa pidato, orosa buka dima. Langsung bae. Kembali ke gamelan. Man tasabaha bi kaumin fahuwa minhum. Artinipun nek mboten salah nggih. Nek mboten salah lho. Jare lulusan 87 pondok. Iya, Syekh iku Syekh. Nek mboten salah, sapa wonge sing niru marang tata kramane, carane, budayane di luar Islam, fahuwa minhum. Berarti wong kue melu maring kaum sing ditiru. Gamelan kue gane wong Hindu, berarti Sunan Kalijaga melu wong Hindu, termasuk wong Hindu. Amen. Dan ini lakasin keprok. Rusak. Waduh, kalah biting aku. Sawer. Sawer matamu. Gak. Niko. Ah. Pangapunten Syekh Kadrunaya. Aja ngapunten disit. Mangke. Sabar. Kulo badhe tanglet. Sampean wis yakin bahwa Islam niku mboten purun nampi budaya saking lintu agami. Yakin? Saestu. Temenanan. Pakai banget. Ah.
Dados menawi wong Islam niku dakwahe ngangge gamelan lan ngangge rebana, dobong gamelane, suwek rebanane buang. Langsung bae dakwah mawon, munggah panggung nganggo mic niku. Mangkerin. Wong Islam niku mengenal sejarah nopo mboten? Pripun? Wong Islam niku menghargai sejarah nopo mboten? Lah menurut sampean pripun? Dijawab dingin. Takon ke dibalik takon. Sampean ono sam provokator. Nyongke nang ngarep grogi paham. Kabeh-kabeh pitakonan dijawab, pitakonan dijawab. Grogi, deg-degan, bang. Mau kena jakete Om Leyak dadi oyong loh, oyong. Boten saged nampi budaya lintunipun. Ayo. Lah, panjenengan kelingan napa boten? Boten. Dereng, dereng. Sabar, dereng. Kulo dereng ngomong. Babagan napa? Rumiyin. Sayyidina Ali karamallahu wajhah gawa Islam wonten Basrah ten Iran Persia. Tiang Persia niku kepercayaane Majusi. Wong Majusi niku nyembahe geni. Sopo sing memuja geni bakal oleh berkah niku wong Majusi ya. Lajengipun tiang Majusi nderek mlebet Islam, mboten malih nyembah geni nanging nyembah Allah. Genine wong Majusi kuwe didokon ning bangunan dhuwur arane manara. Geni kuwe nar, bangunan sing gondokon geni arane manar. Manar. Sawise melu Islam genine dibuang, manarone didokon ning ngarep masjid, akhire masjide wong Islam ning Persia duwe manara. Wonten manara ning ngarep masjid katon apik, kabeh wong padha bangun manara. Nah, nganti saiki tekan Jawa arane menara. Oh iya ya. Kalah nopo durung. Syekh, ya Syekh kalah. Ngasane apa sih? Baru periode pertama ini awas. Gamelan. Bahane saking nopo? Logam. Logam teng Jawa niku dadi gamelan, dadi uni-uni sing apik ngumpulaken masyarakat dadi rukune. Logam teng Timur Tengah dadi senjata. Sangar, sakti, ngebom. Sangar, rengasane apa sih? Nggih. Nanging mang eling-eling sinuwun. Teng luar negeri teng Timur Tengah niku logam niku didamel nggih perang. Dalihe nggo jihad sing dianut aliran jihadis. Mateni wong dianggep jihad suci. Padahal pada bae Islame ora mandeng ukhuwah Islamiyah, watoniyah, bahkan ukhuwah basyariyah. Mateni wong apik napa mboten? Ah, mboten. Oh iya ya. Sunan Kalijaga bisa pinter nemen ya. Teh. Wong pe turun tekan kono ya Allah. Sampean bisa nek pinter nemen sih Sunan Kalijaga. Mboten. Kula niki tesi santri, kula niki wong bodho. Nyong pi turun tekan mono kaya. Wulu-wulu pitu pondok goblok bae nyong. Oh, ini namanya goblok istiqomah niku lho. Salah sawijine tafsir ini ja'ilun fil ardi khalifah. Niki saking Kiai Subhan Makmun. Salah sijine tugas manungsa dadi khalifah ning bumi kuwe imaratul ardi. Artine memakmurkan alam.
dakwah niku kudu bisa tresnan disip ben wong liya gelem tresnani awake dhewe lan agama Islam. Al aman qoblal iman. Kepimen Allah pan tresna angger ciptaane bae ora ditresnani. Nah, akhlake Kanjeng Nabi ditiru ya. Gawe bungah marang wong liya ora kaya wong sing kadang kala kepinterane durung karuan bae tudang tuding. Durung karuan gamelan kue haram, wismoni haram, bid'ah dan sebagainya. Nyong apa? Kerasa. Eh? Kerasa apa? Jenengan ngerasani kulon apa? Kulon boten ngerasani tapi jen ngaku ya syukur. Ah, pokon pancak-pancak kok saya provokasi, kon. Bayarnya tak potong kon, Bang. Awas, kon. Wis lunas gitu. Kulo ajeng tanglet sing terakhir, Syekh. Panjenengan cobi sampean pilih. Milih dakwah sing apik tapi jerone isine tukaran. Wong Islam karo wong Islam perkara beda pilihan politik bae tukaran. Bungkuse Islam tapi jerone setan. Kanjeng Nabi Muhammad gemien nganti berdarah-darah go nyatuaken Islam, go nyatuaken umat ben pada mlebu Islam. Saiki kepada mecah belah umat Islam, apa Kanjeng Nabi ning akhirat karena orang nangis deleng umate kaya iki. Cobi mang pilih. Minyak babi cap onta apa minyak onta cap babi? Aduh, pripun? Baleni. Minyak onta cap babi apa minyak babi cap onta? Ngejak marang dalane Gusti Allah kowe berarti ngajak sing durung ning dalane Gusti Allah. Ngejak wong sing durung sembayang ben sembayang, ngejak wong sing esih mendem supaya mandek mendeme. Bisane wong kaya sampean angger ana jamaah ning masjid arang-arang teka, jarang teka. Ayo. Loh. Salat niku rukun Islam nomor pinten? Loro. Sing nomor setunggal sangadat. Yo. Sadat. Syahadat kue ibarat banyu wudu sepisan nggo salat selawase. Tegese aja nganti gawe lecet marang syahadate awake dhewe. Ana apa ora wong sing sregep salat tapi ora pada rukun karo tanggane. Sampean saben wektu 24 jam nggo salat tok tapi ora makani anak bojo, tanggane ora bisa mangan padahal sampean mampu tapi ora nulung. Kira-kira pripun? Ukurane niku mboten namung salat tok, Syekh Kadrun. Kadrun aya. Ya Allah. Pinter men ya. Ya Allah. Go. Mang pilih. Minyak babi cap onta apa minyak onta cap babi? Ini kemoyok. Nangis kunyuk. Aduh, kadang Sunan Kalijaga. Sing penting wonten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Boten mandeng merek. Boten. Mbutke motor. Lagi sedih. Lagi terhura ini. Baru. Motor wang-wang kayak mudah-mudahan bensinnya entek. Pangapunten Sunan Kalijaga. I am sorry deh pokoknya. Begitu sulit lupakan Kanjeng Sunan Kalijaga, ya Allah. Ya Allah, ternyata ilmu itu tak semudah itu, Ferguso, ya Allah. Ya Allah, panjenengan pinter nemen sih, kula pangapunten nggih.
panjenengan boten dendam Kanjeng Sunan Kalijaga? Ora. Pisane sih. Sebab ajarane Kanjeng Nabi Muhammad gawe bagus maring wong sing gawe ala. Ahsin ilaman asa'a ilaika. Nggih, kula pangapunten sanget. Diputusaken Kanjeng Sunan Kalijaga boten salah dakwah ngangge gamelan lan wayang. Mati sing malang-malang ditatani, kayu malang kayu mati sing pada ilang nikoleni. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassal nabi bismillah wa bil haqi rasulillah wa kulli mujahidillah. Ya Rahman ya Allah, salamullah ya sadat, minar rahman ya syakum, ibadallah dianakum, masadnakum tolabnakum. Tu'ununa tuhisunah, ilumatikum wajadnakum, wa sallallahu maulana, wa salamana. Yo! Pada ilang di koleksi. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Tawassal nabi bismillah wa bihadi rasulillah wa kulli mujahidinillah di ahlul badri. Bersama-sama merebut gamelan sekaten. Iya. Iya. Perdebatan Kanjeng Sunan Kalijaga kalawan para wali. Iya. Iya. Ning Masjid Agung Demak iya. Iya. Wis diunggahaken maring Facebook iya. Iya. Maring Instagram iya. Iya. Maring TikTok lho. Iya. FYP. Iya. Iya. Kabeh wis padha ngalembana marang Kanjeng Sunan Kalijaga. Ingsun diperintah kelawan Wali Gajah Pura mbuyung gamelan sekaten karyane Kanjeng Sunan Kalijaga bakal oleh kanugrahan nyong yakin sung. Tapi sebelum kita berperang bersama penjaga gamelan sekaten lupi dan serentang kita joget dulu yuk. Ya, oke. Siap, bro. Let's go. Oh,
Mosmat, Mosmat. Aduh, Akika pusing, aduh, aduh. Semua pengen banget bekti bos ES. Iya, aku ada semangka. Betul, ih, kepalanya lezat deh. Barang di bangkit kode. Pilahi kawas A.
Semelek kete bener-bener kucret, pekelek-pekelek, kesepekelek, gak tau. Wah, ngomong apa dongin? Pekes saya belum betul. Ngomong apa sih? Ora jelas. MSC kepepet, teleu. MSC-MSC sih ya. Pekew. Tulis, tulis, nah, tulis. Oh iya, tulis, tulis, tulis. Nempek. Memek sih ya. Tulis, tulis. Pekau. Acau. Oh. Apa ada? Namanya siapa? Oh. Tengok Nara. Kamu nanya. Pese pekak jokok-jokok baca-baca. Pet. Nama saya Lupit. Pepet. Lupit Pepet. SML-nya kita kota pak. Buka lah sibuk kalau baik kita komplek. Dujuk cepet. Uwek uwek uwek. Apa uwek uwek? Tulis, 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 tulis. Eh. Oh. Bojone piro? Wah. Satu. Pepeo. Pepeo siapa? Pepeo. Tulis, tulis, tulis. Pepe. Eh. Oh, nambah. Moh, maaf. Peh, siapa kok? Tulis. Enggak. Oh, gelut ben tulisan apa ya? Peh. Oh, gelut yuk, ayo, beres. Awas, sop. Up, sop. Iya, kon, awas, kon. Baris, baris. Tulis, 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 tulis. Lagi larang menulis. Oh. Bimen. Aduh. Oh. Ash. Op. Sap. Sap. Banting ning lemah. Bais. Cecek ndase. Bais. Pelintiran maut kejukakan wit-witan. Bais. Kejukakan lemah. Bais. Tendang. Ah. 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 Tulis, tulis, tulis. Wes padha kok. Eh, yo sik padha papa kedile semua lah kok udet. Palangan tak tahu yo. Ai, ai, padha sawu tahu aja kok. Nulis apa bete? Imen. Astagfirullahaladzim. Apa? Lato-latone pecah. Ayo, Kang. Apa? Gelutnya aja seru-seru ya, Kang. Gelut orang seru. Gelut orang seru, orang mati yo. Aja sampai mati, Kang. Si kenapa? Nyong ngasih duwe utang. Kang. Apa? Gelut yuk. Ayo. Awas. Pop, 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 sop, pop, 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 sop, pop, pop. Kenapa sih? Enak. Kayak nyono ben ngerti gelut enak, Sung. Idi. Op. Sop. Bus. Op, op, sop. Ah. Aduh. Kenapa? Gede juga ya. Ampun.
sap. Op. Ah, durung. Aduh. Aduh. Kenapa? Sarungnya nyong teles ge. Op. Sap sap pup put. Sap. Apa? Ikeh ikeh kimochi ya. Ara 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 ara. Pop. Sop pop pop. Ah. Ah. Ah, durung. Sop op pop wish. Op pop. Kurang ajar, kurang ajar. Selendang musuhnya enggak wacilok gada kacilok eh? Gada gada tak lebaran no kaya bada bada tak sineng ujung kulo no badak badak tak kelakuannya harno badak betul iya. Widi, Mino. Moni Mino. Yeah. Low. Weh. High. Middle. Mantap. Asik. Opa. Ya met kuda sih. Yamet kudasi, Bang Jamet, para kedasi. Ara-ara kimochi, Bang Ara, para kepeci. Sekali lagi. Yamet kudasi, Bang Jamet, para kedasi. Ara-ara kimochi, Bang Ara, para kepeci. Dung dung aduh telat awas iki op sok aduh kepala ciet pecah inilah manusia yang tidak mau ngaji paham sanet uteke isine kupruk kerupuk tok sine kerupuk waduh gantong padahal kanca-kanca batin pripun menjadi orang yang menyenangkan lewat NU itu luar biasa mudahnya mudahnya di contoh dakwah-dakwah ala ahlussunnah wal jamaah an-nahdiyah itu pasti menyenangkan Arno menyenangkan ya mm-mm. Contohnya apa contohnya ini wayang santri oh iya ya dakwah menggunakan wayang dengan cara yang membahagiakan nyeneng nawong liya membuat tersenyum orang itu sedekah tersenyum itu sedekah sedekah ya melu. Tersenyum itu sedekah makanya ketika ada kotak infak tersenyumlah oh karena sedekah lagi perang ana tamu soale tamune nggawa lawang dewek lubit selenteng
mandek lupit selendeng. Jane ana wong sing selak muluk ora sabaran anane mung salah paham tok iki mergane wong sing senenge grusa-grusu iki kaya kiye lupit lah pripun sih enteng Sunan Kalijaga ki sebenere Syekh Syarif Hidayatullah seka Cirebon iku duweni niat mung arepan duplikat gamelan sekaten ning Kadilangu dudu boyong. Lah kaya teka-teka langsung ngejak ribut tetak beras bae sih sano. Mangsane apa salah ya apa. Untunge sekadrunaya ora melu, anger melu ta yo.
Jangan khawatir ke sekadruna ya wis mlebu NU. Oh nggih. Teng lembaga nopo? Les Bumi. Nggih. Tukang gawe ni hadro. Sapine dagingnya didol. Gamelan sekaten sigra den boyong aneng kota Cirebon aran panjang jimat. Gong sekati setahun moni sepisan. Pangapunten Kanjeng Sunan Kalijaga, sekaten iku saking tembung nopo nggih? Sekaten kuwi saka nahu sorop, sakata yaskutu saktan wamaskatan fahuwa sakit wadaka maskut sing artine meneng. Layaskutu nalikane Sunan Kalijaga ingsun gelar gamelan sekaten saat peresmian Masjid Agung Demak sing pada nonton gamelan sekaten dikongkon meneng tapi aja menengah sira ngucapa syahadaten asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadu rasulullah. Kuwi sebagai tikete nonton wayang. Bareng-bareng lewat kabudayan gawe seneng marang wong liya, gawe bungah marang wong liya. Jika kamu tidak bisa menjadi pensil untuk menulis kebahagiaan orang lain, jadilah penghapus untuk menghapus kesedihan orang lain. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo marah ditutup doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa karimina wa safi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa barik wa sallim wa radhiyallahu 'an kulli sahabati wa rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan 'amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sulthanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fir rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma khawwin 'alaina fi sakarat al maut wan najata min an nar wa la tudlisa. Allahumma ya Allah, nyuwun panjenengan ya Allah. Begitu tersatkan ya Allah, jam'iyah Nahdlatul Ulama, jam'iyah yang maslahat ya Allah, manfaat ya Allah, bidini wa dunia wal akhirah ya Allah. Amin ya Allah. Dan panjangan ya Allah, begitu tersatkan Indonesia ya Allah, amin. Menjadi negara yang baldatun thayyibatun warabun khafur, diberikan kesejahteraan, diberikan kedamaian, dijauhkan dari segala mara bahaya. Amin. Allahumma sita nongklang, sita nongkling, sumingah, sumingih, sumingkar, sumingkir, ayam tulak, ayam tukung, tinulak sekabianing belai, berkungkung sekabianing pancabaya. Namun ada pancabaya sing lor palika ngalor, namun ada pancabaya sing wetan palika ngetan, namun ada pancabaya sing gitul palika ngitul, namun ada pancabaya sing gulon palika ngulon, pengang, penging, pengang, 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 pengung, bang, bang, kuming, bang, paribasannya kembang. Yahu ya Allah, Yahu ya Allah, Yahu ya Allah. Ya dzal jalali wal ikram, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tusi' qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhan rabbikal izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Bisyiril Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat dan sukses untuk Nahdlatul Ulama luar biasa yang telah menembus satu abad usianya dan selalu jaya. Mudah-mudahan Partai Kebangkitan Bangsa senantiasa memberikan kebermanfaatan untuk masyarakat. Allahumma amin. Matur nuwun atas seluruh
pendukung acara pada malam hari ini. Pangapunten ingkang kathah, menawi wonten kaluputan saking kula sak rombongan, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan Allahumma. Amin. Amin. Sampai bertemu di lain kesempatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi.